iso kowe. Wedhus. Kuwi mau wedhus. Kucing bongkok kowe. Lah kucing malah gampang lho, Pak. Kucing wedok. Kucing wedok nak nyeluk anake mesti nadane ning dinggon padha. Piye? Oh iya. Asik. Kuwi kucing wedok. Lah kucing, lah kucing cilik, kucing cilik. Kucing cilik wayahe mik. Piye? Iya iya. Iya padha-padha karo kucingku. Lah kucing lanang, kucing Kucing lanang. lanang malah gampang neh. Metune wayah bengi, wayah adem-adem, anyep ngono kae. Piye suara? Wes, oke. Berarti kowe kabeh kewan iso. Iso. Umpamane aku sing ngomong kowe sing nyeritakne iso. Oke. Kewan dadi ngene. Rapat perhewanan to. Ya, Oke. kucing wedok ketemu kucing lanang, mari ngono terus ketemu diterak sapi. Ayo menene piye? Sapi. Sapi wedok ketemu sapi